Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhuriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Qala nabiyyu sallallahu 'alaihi wa sallam, al fitratu khamsun, al-khidan wal-istihdad, uqasu syarib wa nadful abdi wa taqlimul adfar. Amma ba'd. Hadratul muhtarum wal mukarram para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya wonten Karangsari Kecamatan Bojong Pekalongan ingkang tansah kula mulyakaken kula hormati sangjining para masyayikh murabbi ruhina alim alimah ingkang tansah kula mulyakaken wabil akhas ngarsanipun Rama Kiai Ahyar, ngarsanipun Rama Kiai Haji Abrori, ngarsanipun Bapak Ustaz Zainal Abidin, ngarsanipun Bapak Ustaz Abdul Razak, keluarga besar Ranting Karangsari Dewan Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat KP Ansor Banser, rekan-rekan Ita Ibnu IPPNU yang saya banggakan, grup Hadrah Simtuduror Nurus Solah saking Surabaya, ben ketoro duadong nolo bu. Ingkang tansah kula hormati, kula tresnani, keluarga besar Mas Hindi Suswanto, Ibu Siti Istiqomah, keluarga Mbah Sudiro, serta adik kita Dek Septian Arfi Wibowo bin Mas Hindi Suswanto, Ibu Siti Istiqomah, kita doakan bibarokatil Fatihah. Dek Arfi dato solar ingkang alim ingkang soleh, laring ingkang kebak toto kromo, kebak unggah ungguh, tentrem ayem berkah wilujeng selamat ahli ibadah amin Allahumma, lan bekti datang keluarga terutama tiang sepuh kali Allahumma, lan sedaya para rawuh bapak-bapak ibu-ibu ma'asyiral muslimin muslimat hadirin hadirat nahdi nahdiat rahimakumullah amin. Sarang-sarang Pak Bu kula dirikaken menukung puji ngersa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan bikaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam kasanjungaken dumateng sakaring jagat mustika bawana Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kitu-antu syafaatipun mila itunya tumugi menjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma ya rabbal adduh adduh keroyo-royo jenengan dugi wonten papan niki keluarga Mas Hindi Mbah Sudiro. Mboten kejawi kula jenengan niku ngamalaken dawuhe Kanjeng Nabi. Sing sapa wonge sing esih kepengin ditulungi karo pangeran, syarate adalah aja wegah, aja emoh, aja bosen, tetulung kelawan sepadha-padha. Lan sapa wonge sing esih kepengin dirungokna dongane kali pangeran, syarate adalah aja emoh dungakno kanca batire dulur tangga teparone. Wallahu fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhihi sapa wonge sing esih kepengin ditulungi karo Allah, syarate aja emo aja wegah aja bosen, tetulung kelawan kanca batir dulur tangga teparo. Lan sapa wonge sing esih kepengin dungane dijabah karo Allah, syarate aja wegah ndedonga kelawan sepadha-padha. Kira-kira masyarakat Karangsari sing mesti setengah telu enjing jenengan tangi
jam setengah tiga enjing lilir jenengan tangi saking sare sing mesti jenengan tangi nggih Bu nggih. Napa Bu? Nguyuh. Nguyuh nggih. Bareng nguyuh terus turu maning. Ya Allah, mundut banyu wudu. Ora ketang rong kecap do ndungo, ora ketang rong rekang ado salat nyuwun karo Gusti. Mulane eman-eman banget kalamun masyarakat Karangsari sing mesti ditangikno karo Allah jam setengah tiga enjing ora gelem salat, ora gelem mundut banyu wudhu mergo nabi sing mesti ora duwe dosa cara bahasa agama maksum terbebas dari segala dosa. Nabi iki lho ora duwe dosa, wali duwe dosa mung setete. Kula jenengan sing mesti jenenge menungso, menung-menung ora rumangsa menungso, menus-menus sing kakean. Lagi Nabi Nuh alaihi salam, nabi ora duwe dosa. Lagi Nabi Lut alaihi salam, nabi ora duwe dosa. Sing mesti nabi nyuwun karo Allah mergane nabi niku wedi. Sing nabi iku bapake, tapi anake dereng tentu nabi. Sing nabi iku piyambake, tapi putrane dereng tentu nabi. Buktine ana seorang nabi tapi duwe anak diuji karo Allah, duwe putra angele pol-polan aran Kan'an bin Nuh alaihi salam. Nabi ora duwe dosa ning diuji karo pangeran. Nabi punya anak namanya Kan'an, nganti mati ne Kan'an dalam keadaan kafir. Nabi Lut ora duwe dosa, dungane landhep, tapi kene apa nabi-nabi niku nyuwune temenanan mergane nabi niku paham, nabi niku apal, nabi niku ngertos kalamun sing nabi iku piyambake, tapi anake dereng tentu nabi, garwane dereng tentu nabi. Istri Nabi Lut kafir, istri Nabi Nuh kafir. Ada seorang wali, istrinya kafir, arane Sam'un, cara wong desa ngarani Samson utawa Sam'un. Iku wali zaman Nabi Isa alaihi salam, diuji karo pangeran duwe bojo jenenge Delilah, nganti matine Delilah dalam keadaan kafir. Mergane nopo? Delilah diuji karo pangeran, Sam'un diuji karo Allah, orang duwe bondo, orang duwe dunyo, mulo diarani kadal fakru ayakuna kufron, yang namanya kefakiran iku mendekati kekufuran. Yo, coba ono garwane wali ning kafir, arane Delilah garwane Sam'un. Ono garwane nabi ning kafir, garwane Nabi Lut. Ana garwane nabi ning kafir arane napa garwane Nabi Nuh alaihi salam. Nabi ora duwe dosa, lendungo landhepe ngungkuli jagat gumirat sak isine, tapi semua nabi mesti saben dinane nyuwun karo Gusti Allah ben diparingi Rabbi habli minas. Jangankan nabi, jangankan Mas Hendi, jangankan Mbah Sudiro, jangankan kita semua sing pangkat dudu nabi, napa mali nabi wali mboten, paling pol teng bocong wali murid, wali kelas. Wong ora gelem ndonga lagi nabi sing ora duwe dosa ndonga luar biasa. Nabi Nuh ndonga, Nabi Zakaria ndonga, Nabi Yakub ndonga, sedaya nabi nyuwun karo Allah mergane nabi niku sadar sing nabi iku piyambake, tapi garwane dereng mesti. Sing nabi iku piyambake, putrane dereng mesti. Lah kita nabi tutu, wali tutu, kiai tutu, habib tutu, arep jagane napa? Nek mboten nyuwun karo Gusti, nek mboten minta kalian Gusti, nggih napa nggih? Lah ibune saben dalu nyuwune napa? Ya Allah, muga-muga kucinge meteng. Ya Allah, muga-muga bebeke ngendhog. Ya Allah, muga-muga ayame ngendhog. Ya Allah, muga-muga weduse meteng. Ya Allah, muga-muga bojone salihah. Ibu ndonga ya bojone sing saleh, nyuwun
Kadangkala kita ting bojong dungo siang malam ABCD sampai Z kita lontarkan nyun karo Allah, rata-rata kok kuru dijabah. Bukan salah Allah, Allah gelar ud'uni astajib lakum, sopon dungo dijabah karo Gusti Allah. Mulane kita hari ini malam ini sami sowan wonten ngersani Mbah Sudiro niki, wonten sakeluarga Mas Hendi niki lagi mengamalkan Allah. Wallahu bi'aunil abdi mandamal abdu bi'auni akhihi. Alhamdulillah. Bocah cilik-cilik jejer lari sandangane resik tumindake becik bocah cilik cilik jejer larik larik sandangane resik tumindake becik sandangan resik tumindake becik Islam agamaku Allah pangeranku Muhammad nabiku Quran pedomanku baleni Islam koblero Islam agamaku Allah pangeranku Muhammad nabiku Al-Quran domanku Muhammad nabiku Al-Quran pedomanku salli wa sallim daiman ala mata salli iman wala ali wala ashabi man qad wa hada wala ali wal ashabi man qad wa hada salli wa sallim da
dalam Muhammad. Napa ya? Nabi Zakaria, Nabi Yakub, Nabi Ibrahim niku ndonga ben duwe anak saleh salihah, duwe anak sing alim alimah. Mergo nabi niku sadar, nabi niku piyambake ning putrane dereng mesti. Sing maksum niku piyambake ning keluargane dereng mesti. Nabi Muhammad diuji duwe paman kafir, Abu Lahab, Abu Jahal. Duwe bibi kafir, Ummu Jamil, garwane Abu Lahab. Mula tulung ning bojong, kalau monten kiai utawi guru teng madrasah, ustad niku bertanya, siapa istri Abu Lahab? Ojo dijawab Ibu Lahab. Nggih, siapa istri Abu Lahab? Ibu Lahab. Ampun, jawaban-jawaban Ummu Jamil garwane Abu Lahab. Diuji karo Allah duwe paman niku, duwe paman kafir. Nabi sapa? Nabi Nuh duwe garwa kafir. Nabi Lut duwe garwa kafir. Nabi Nuh duwe putra kafir. Dadi sing nabi niku piyambake ning keluargane dereng mesti, dan iku yang diharapkan oleh Mas Hendi duwe putra de Arfi Wibowo laring kang saleh tur ngandim Allahumma. Terus kenapa wali-wali niku ndonga? Nabi-nabi niku ndonga ben duwe anak sing saleh sing alim, mergane nabi niku khawatir man taraka waladahu jahilan kullu dhanbin amilahu alaihi. Man taraka waladahu jahil, sing sapa wong tuwa ninggalake anak nang alam dunya dalam keadaan jahil perkara urusan agama, bodho perkara agama. Kullu dhanbin amilahu alaihi, mangka kabeh dosa-dosa yang dilakukan anak atas kebodohannya dibiyukno, dilempar maring wong tuane. Sing kudune wong tuwa mati, al maut rohatul mukmin, al maut tuhfatul mukmin. Mati adalah naso, mati adalah hadiah, tapi kudu nompo duso soko anak-anak, kebo gupak ngambah alang-alang, sing duso kebone, tapi alang-alang melu kecepratan kotorane. Sing gupak iku kebone, ning sing kena ledek kena, belet kena, lumpur, iku alang-alang sing ora ngerti apa-apa. Sing duso anake, ning wong tuwa ning alam barzah kudu ning nampa swarga, malah kudu ngrenggo perkara duso. Lho dosane wong tuwa apa? Membiarkan anaknya ning alam dunyo dalam hal kebodohan agama. Tapi mas, anak kulo tak sekolah nih, matematika ranking siji, IPA IPS mantep, kimia nilainya songo, kimia songo, biologi wolu, ekonomi telu. Nilainya api, matematika songo, biologi songo, kimia songo, fisika songo, mantep, hebat. Tek kursus ke ilmu matematika 1.200.000 saben wulan kursus. Lah yo pinter matematika, apa yo besok wong tu mati geledek diwacakna rumus Pitagoras. Begitu, diwaca ngukur, jadi ngerti. Lha coba sik wong mati geledek, wong tu mati geledek, anake pinter matematika jos, pinter kimia hebat. Tapi orang ngerti agama bingung. Akhirnya mas mbok yo kowe ziarah. Ziarah tilik wong tuwa ning kuburan, mangkat ning kuburan gawa botol isine banyu kembang mawar, patang gendul, patang botol. Gawa maring kuburan, siram nasor. Gerucuk. Iku ning kuburan ngopo? Mas, sementing kan mangkat kuburan. Nggih, tapi nyang kuburan ngopo? Nyang kuburan adalah mendoakan. Goro-goro orang ngerti agama, bukane mendoakan malah njaluk donga.
mbah, aku dungan open ngesung dang ento arisan yo mbah, aku dungan napen ngesuk oli nomerong buntutan ya mbah, niku mula nenjeng Nabi niku pernah melarang kita ziarah kubur, yang salah bukan ziarahnya, yang salah bukan kirim arwah, yang salah bukan kirim tungo, tapi kulon jenengan sing ora paham perkoro agomo, bukan nendunga no malah nyuwun tungo maring mayite, nggih. Yang bukan indungan, no malah gawa banyu telung gendul, botolan patang botol, gerucuk, ikulah diterus no mayite pilek, mayite no apa? Pilek, mulanya ngati-hati, sampeyan yang kuburan dungo, dungo dengan cara apa? Kutu ngerti agomo, kuluman bi ghairi ilmin, ya'malu a'maluhu mardudatun, latukbal ibadah tanpa ilmu ngibadah sia-sia. Mas, yang mendingan anak ada buku panduan HA, buku Yasin Tahlil HA. Tapi kadangkala ning buku panduan ora diulang kiye, kita juga bingung. Nopo? Kita mendoakan sopo? Siapa yang kita doakan? Wong tua, bapak atau ibu? Ibu. Bapak atau ibu? Bapak. Milih ning kono wonten Allahumma gfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu atau Allahumma gfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Coba, kalau tanpa kiai kita tidak bisa bedakan mana huma. Teng buku Yasin ditulis kabeh, cuma disekat garis miring. Temboten ngertos perkara ilmune malah diwaca kabeh karo garis miringnya sisan. Allah maghfir lahu garis miring ha, garis miring hum, garis miring huma. Malah kadang-kadang diterabas. Allah maghfir lahu ha hum huma. Mereka mengfokusnya karo buku ya Yasin, fokusnya karo tulisan. Iku penting yang ngerti agama diulang romo kepin ngerti. Iki mendoakan sopo, mendoakan ibu. Ibu niku perempuan apa laki-laki? Perempuan, pakainya apa? Ha. Wong lanang hu. Kalau satu orang perempuan ha. Allah maghfir laha, warhamha, wa'afiha, wa'fu anha. Satu laki-laki Allah maghfir lahu, warhamhu, wa'afihi, wa'fu anhu. Dua yang kita doakan, bapak, ibu, atau bapak-bapak, atau ibu-ibu, atau bapak-ibu, ibu bapak, pakainya huma. Allah maghfirlah huma, warham huma, wa'afihima, wa'fu'an huma. Karena dua, lebih dari dua kalimat jamak, pakainya hum. Allah maghfirlah hum, warham hum, wa'afihim, wa'fu'an hum. Iku sing maring niku adalah poro kiai. Monggo matematika, monggo kursus bahasa Inggris ben ngerti. You, I am, going to do, good anything, monggo, tidak masalah. Pakai bahasa Inggris, monggo, tidak masalah, bahasa Inggris. Monggo, tidak masalah, pinter matematika, hebat, pinter Inggris, monggo, jos, kimia, mantap, jos. Tapi tetap diimbangi dengan agomo, mergane bocah pinter matematika, mung dikenang ning alam dunyo, tapi bocah ngerti agomo, kenangane dunyo, akhirat, nge, luar biasa di, lo coba, ini Mas Arfi, oleh Mas Hendi, oleh Mbah Sudiro, ya niki. Mangke kan lho niki barokah DRW dadi ngerti aku bisa mendoakan Ibu Tarsini nggih, Ibu Tarsini binti Tarbit. Berarti baktinya apa? Lumangfir. Lah satu perempuan, satu laki-laki fir, lahu. Dua huma, lebih dari dua hum. Ngaten nggih? Ya iku. Ada lagi, ini ruhi apa arwahi? Pakainya ruhi atau arwahi? Kalau yang kita kirimin ikut cekap setunggal pakainya ruhi, lebih dari dua pakainya arwahi. Langsung mawon, ben nyengket waktu misalnya kita tahlil masal. Langsung mawon, summa ila arwahi sopo. Summa ila arwahi. Tapi kalau persatu pakainya ruhi, khususun ila ruhi udinuha. Anggemmu aku mati ngono. Ngapunten Bu, kula dugi mriki Tangerang sriki ya ana ruhnya.
Minggu lo komplit ono, ru ono jasad mulan anak jenengan dungak no wong sakit, dungak no kulo yang masih hidup atau yang sedang sakit kan masih hidup. Ojo mung ruhi yo ruhnya ditembak tembakannya ruhnya enggi, tapi sempurna nih yo karo summa ila ruhi. Wajasadi, wal akli, wal nafsi, wal kalbi. Itu akan semua. Tapi kalau sudah meninggal, ruhnya saja. Karena jasadnya sampun hancur, jasadnya sampun seto. Tapi ruhnya selamanya hidup. Kita kirimi satu ruhi. Lebih dari dua, pakainya arwahi. Langsung mawon. Khususun ila arwahi, Upin Ipin, Ismail, Ma'il, Jarjit. Contohnya nih, langsung mawon. Langpin boten kedang, kedangon, karena acaranya tahlil masal kan kita kirimnya banyak sekali. Langsung mawon khususun ilar rahi sopo ya sopo jarwo sopo jarwo sopo ikuti kirimi kabe. Nah iku sing mulang adalah poro kiai mulane ayo DRV ngajine pinter, sekolahi pinter, karo wong tua taat ngikung ilmu ne manfaat barokah alhamdulillah. Mentaroka waladahu jahilan kullu dhambin amilahu alaihi. Di wong tuwo ninggalake anak nang alam dunyo, tinggal anak nang dunyo dalam keadaan bodoh perkara agomo sing duso anake. Tapi wong tuwo kelepetan dosane, lho dosane wong tuwo nopo? Wong tuwo mboten maksiat mboten, wong tuwo mboten judi mboten, wong tuwo mboten dolanan slot mboten, wong tuwo mboten dolanan Zeus mboten. Masih mesem-mesem ya wong tuwa mboten dolanan mboten kenal kaya niku, tapi anak-anake padha ndablek pecicilan ora mandek-mandek uli koplo nganti dok ledek-ledek. Anak wedo ya padha ndablek senengane dimek-mek lubar dimek-mek weteng rasane mbunek-mbunek segam lebu rasane enak jebulan awet teng jero weteng ana jabang bayi sak ulek-ulek mbuh sapa sing utek-utek. Dosane wong tuwa ora duwe dosa. Tapi dosa orang tua adalah membiarkan. Ya. Membiar apa? Ndeloke karepe budele dhewe anake ora sangune agama, wong tuwa ngaji anake dolanan botol, wong tuwa sembahyang anake ning prapatan, wong tuwa membiarkan begitu saja, wegah nyangoni wenggah mondone wegah supaya ngaji nang tepeki, membiarkan begitu saja, wong tuwa telah meninggalkan kewajibane kepada anak-anaknya nopo perkara agama. Perkara agomo maka kullu dhambin amilahu alaihi dosa-dosane anak ning gedhe kaya ngapa nang dunya dibiyukno karo wong tuane mergo anak dosane mergo saka bodho bodhone anak mergo saka keteledorane wong tuwa. Mulane tugase wong tuwa ning alam dunya tugase wong tuwa kang telung perkara siji paring asma kaping pindho nikahake putra ingkang kaping telu wulangono agama tiga ayo hazina ismahu satu memberikan nama yang baik kepada anak. Nomor dua, ayuza wijahu ida adroka, nikahkan anak kalau anak sudah nemu jodoh. Yuk karper mulai. Ya mas-mas kenapa belum menikah? Jawabannya dengan penuh dalil. Mas kenapa kamu bertanya saya belum kunjung menikah? Jawabannya adalah apa? Qadimal himma qablal mahabbah, utamakan cita-cita sebelum cinta-cinta. Nek kula benten mali jawabane mas. Mas Yulin kenapa belum kunjung menikah? Karena mencintaimu adalah nyata tapi milikmu hanyalah kata-kata. Nah. Niku. Selebeu. Aduh lah. Niku. Jangan ya Dik ya, jangan. Tuh. Nomor tiga, ayu'allimahu alkitab, alkitab ay alquran. Mulang moro kepada anak perkara agama, iku tugase wong tuwa. Ewon dene ibu mboten ngertos perkara ilmu Quran, titipken
Wonten Romo Kiai Abdul Razak, wonten Romo Kiai Ahyar, wonten Romo Kiai Abrori, wonten Romo Kiai Zainal Abidin titipaken. Tapi kula nyuwun kalau Mas Hendi nitipaken wonten Romo Kiai utawa Mbak utawa Bu Hendi niki Bu Siti Istiqomah minimal wulang ana Fatihah maring anak. Bocah Quran titipna Kiai, iya. Quran titipna Romo Kiai, bocah digembleng Quran, nggih, tapi ibu jangan melewati kesempatan itu. Wajib wong tua memberikan pelajaran minimal Fatihah. Fatihah. Mergane nopo? Fatihah itu akan dibaca oleh anak selama hidupnya. Kewajibannya paling utama adalah 17 kali Fatihah dibaca oleh anak-anak kulon jenengan di dalam sehari-hari. Iku nambahi sing wajib. Lho Fatihah 17 mau nggih. Lho nopo? Duhur Fatihah ping 4. Asar Fatihah sekawan. Niki nembe wajib di dalam sholatnya. Duhur ping 4, asar ping 4, maghrib 3. Isya sekawan. Subuh 2 kali, total 17 Fatihah. Iku nembe sing wajib di dalam sholat. Dereng tambahi sholat rawatib, sunnah qobliyah ba'diyah. Dereng sholat hajat, dereng sholat tahajud, dereng sholat tarawih nalikane bulan Ramadan, dereng sholat witir, sing setuju niku wonten Fatihah. Dereng sedih luar sholat kirim dungu nggo wong tuwa. Selama bocah lidah teles mergo saka maca Fatihah, ajaran saka wong tuwa jaman krihin, wong tuwa ning alam kubur nampa kiriman transferan. Saka ngalam dunyo, selama lidah bocah anak-anak maca Fatihah, wong tuwa menampa kiriman ganjaran saka dunyo, iku kang diarani ngilmu man. Ngilmu man yo ditambah lagi ilmu ngamal jariyah, ngamal sing ditandur nang alam dunyo tapi panen itu di alam barzah. Lu ngaten, tapi ibune aja kaget, ono amal jariyah ning yo ono dosa jariyah. Napa niku maksude maksudin kaya niki, amal jariyah leres jenengan nandur panen nang alam barzah, betul. Nandur bocah ngilmune ditandurke, bocah sekolah lantaran duitnya de sekolah de mondok, bocah pinter gara-gara bandane di tafaul anapa tasarufakan berikan kepada lera-lera. Tapi jangan lupa ono dosa dosa jariyah, amal ana amal jariyah, dosa ana dosa jariyah. Contohnya mas, contoh mbak-mbak, perempuan-perempuan, ladies-ladies. Mas, sampai kan gentleman, ladies and gentlemen. Ladies apa ladies? Ladies-ladies, perempuan, mbak-mbak, besti-besti, kabe. Sampean dadi wong sing apik hebat. Sampean cekelan dolanan setan gepeng, oke. HP. Teng riku setan kepeng wonten aplikasi naminipun aplikasi Al-TikTokun. Al-TikTok. Sampeyan kemudian kepengin viral, kepengin terkenal. Lajeng sampeyan menggunakan TikTok media ben cepet terkenal, ben cepet viral, kabeh ngerti sampeyan. Tapi dengan cara joget-joget pargoy kaya welut kepanasan. Selamat tontonan nih masih ada sing munggah sampun seda nang alam barzah, tapi nang alam dunia masih dilihat seorang nang alam dunia ngundang syahwat sampean yang mumbar aurat ngati-hati wonge wis mati tapi masih ada gambare sampean sih tetep kiriman dosa kang alam dunia. Termasuk mbak-mbak, ibu-ibu dolanane Facebook, tulis apa yang anda pikirkan, ngerasani tonggo, ngece tonggo, ngelek-ngelek tonggo, ngolo-olo tonggo, ini itu kepada tonggo. Ketikan memang hari ini 2024 roto-roto lidah kita diam, tapi yang berbicara adalah driji kulon jenengan. Ngati-hati ketikan jari kita, ono pertanggung jawabane. Ketikan jari kita, ono pertanggung jawabane. Sampean nulis nang Facebook, masih dikenang oleh orang-orang, masih dilihat oleh orang-orang, bahkan menghasut keburukan orang lain. Wong sing nulis wis mati tapi masih dibaca oleh sing urip nang alam dunya. Sing nulis ose oleh kiriman dosa kang alam dunya, mergo tinggalan ning masih elek ning alam dunya belum dihapus. Mula sing ngati, sing ngati. Nggih napa nggih?
ono amal jariah yo ono dosa. Nggih. Nah, niki. Masyaallah. Ya. Nggih. Nggih. Mula sing ati, ati. Iki lho hari ini lidah kita diam. Kalau zaman dulu omong-omong kumpul-kumpul ngrasani, kumpul-kumpul ngrasani. Seniki mboten. Saged dilihat jagongan wis cekelane HP dhewe-dhewe ndak ada suara. Kakuk. Ono sing HP-ne miring. Top up. Saldo. Macam 11 metu. Ah, niku ini itu masalah ngati, ngati. Masyaallah niki nggih. Mula kula jenengan niki nyuwun karo Gusti Allah, lagi nabi mawon niku ora duwe dosa. Nabi mawon ora duwe dosa niku kuwatir putrane mboten iman. Lan napa malih kula jenengan sing derajate dudu nabi, derajate dudu wali. Mula niku kula jenengan nek kepengin nek sithik jabat dongane karo Allah, syaratnya adalah aja wegah, aja bosan donga dongane kebagusane wong liya. Termasuk niki kita doakan dulu Fatihah dulu kepada Dek Arfi, terutama kepada keluarga Mbah Sudiro, keluarga Mas Hendi, Mas De Arvi, laringgang soleh, laringgang alim, keluarga Mbah Sudiro sedoyo duria keturunanipun, paring onoi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah barokah, duri ingkang soleh solehah, rezekine lancar kada berkah, istiqomah ibadah, satu ketindak mekalan Madinah, pecah paring onoi khusnul khatimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli 'ala Muhammad. Sallallahu wa sallam 'ala an-nabi sayyidina Sarangan.
Sing nomor tiga yang perlu kita benahi nalika kirim dungo, biasanya kan kita fokus karo bacaan. Yasin iku lho, Bu. Khususon jami'il ahli kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Biasanya ada tambahannya al ahya'i minhum wal amwat. Kula matur. Kalau itu kepada jami'il ahli kubur minal muslimina wal muslimat mu'min wal mu'minat, nikum boten perlu, dan jangan pakai al ahya'i minhum wal amwat. Lho kok bisa mas? Ngaten. Coba diterjemahkan cara bahasa Bojong Karangsari. Khususon ilat jami'il ahli kubur minal muslimina wal muslimat, lalu kemudian summa ila jami'il ahli kubur, lalu kemudian kepada para penduduk kubur, kepada seluruh penduduk kubur, muslim muslimat, mukmin mukminat, yang masih hidup dan yang sudah wafat. Kalimatnya coba. Kepada para penduduk kubur yang masih hidup dan yang sudah wafat. Pripun? Wonten sing rancun apa mboten? Wonten sing aneh apa mboten kalimate? Lalu kepada para penduduk kubur yang masih hidup dan yang sudah wafat. Jenenge ahli kubur ya sampun sedo. Ndak perlu pakai al ahya'i minhum wal amwat. Itu dipakai apabila itu donga umum, ketika donga nalikane umum kita didoakan, sinang kubur doakan, boleh pakai al ahya, tapi di situ konteksnya adalah khusus kepada ahli kubur, maka jangan pakai al ahya. Jenenge ahli kubur ya sampun sedo. Oh, kepada para penduduk kubur sing urip angel ya, jangan pakai al ahya. Boleh pakai al ahya itu selama konteksnya umum, ketika doa badhe khotbah niku kan muadzinin donga Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat, boleh karena umum. Lah di situ kan sudah dikhususkan jami ahli kubur minal muslimin wal muslimat mukmin mukminat, maka ndak perlu pakai al ahya karena kita fokus maring tulis, maring tulis sane. Mulo itu dingerteni karo de arbi niki, dongakno mbae, dongakno wong tuwa besok kapan, anak-anak sing pada gelem dungo. Mulo cara bojong ana wong mati sedurung ditutup yang jangan-jangan dikubur siram kembang, biasane diganjel tok, ganjel toto ganjel karo opo, lemah dibulat-bulat kados onde-onde gede banget niko. Cara mriki jenenge napa Bu? Geluk, ora tugel perkara telu. Wonge wis mati, ora iso ngaji, wis ora iso salat, wis ora iso mangkat kaji, walaupun boleh dibadal, iya, boleh kita sedekah dikhususkan sampun sedo boleh, tapi pribadinya wis ora iso ngaji, ora iso salat, wis napa-napa, kecuali geluk, wonge mati tapi sagete namung ngentosi kiriman saka donya kang telung perkara, mulo dijenengi geluk. Wonge mati ning ora tugel perkara telu. Cara jawane, cara Kanjeng Nabine, idza madza banu adam ingqata'a amaluhu illa min thalathin shadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'ula. Cara jawane ben penak diresapi geluk. Wonge mati ora iso ngopo-ngopo, kejabane telu ora tugel perkara sedakoja ngilmu sing man dong anak-anak sing pada gelem dong anak sing soleh so. Alhamdulillah luar bi gini apa nggih niki lah Bu sing darpar kali Mas Hendi, masyaallah menungso kan mesti mati nggih, mesti kulon jenengan yo mesti malaikat Izrail niku malaikat sing sering ningali kula jenengan, ora mung kula tok jenengan ya pada ditonton oleh Izrail, nyawang piyayi Karangsari Bu, masyaallah nyawang Pak Kiai Abdul Razak. Izrail niku sampun ngertos Pak Kiai Abdul Razak yo umure si rada dawa yo 35 tahun meneh.
Mas Hendi, esin nom yo paling ora yo 45 ton meneh. Kulo karena dereng nopo-nopo babar blas ya mesti panjang, Bang. Mesti suwe banget. Ah, ibu-ibu karena seneng ngaji, seneng solawatan yo paling ora 5 menit meneh. Lah, bagi wong sing iman, mati niku bukan menakutkan. Al maut rohatul mukmin, al maut tuhfatul mukmin. Lho kula matur. Cara Kanjeng Nabi, hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Aku urip yo bagus, aku mati yo apik. Sahabat bertanya, lho Kanjeng Nabi kok jenengan ngaten ngendika kaya niku? Kanjeng Nabi dalam keadaan badhe kok wafat. Sahabat sami nangis, sahabat aja nangis. Lho pripun jenengan njenengan badhe kapundhut kula nggih mboten lilolega, mboten tegel ati kula, mboten mentala manah kula jeneng Nabi. Lah iya, aku arep mati lah, aku urip yo bagus, aku mati yo apik. Lah piye napa jeneng Nabi? Lho, umpama aku urip, uripe aku ning alam dunia bareng karo kowe, berarti isi iso nglanjutke bisa meluruskan dan kemudian mulang kowe dan melanjutkan yang namanya sunah-sunah, sunah fi'liyah perbuatan kauliyah pangantikan takririyah persetujuan Kanjeng Nabi. Lho, umpama kalon jenengan wafat Kanjeng Nabi, umpama aku mati yo apik, matine aku tambah caket karo pangeran, aku kari nyawang kowe pot. Do, umpama kowe nang donya nglakoni barang apik aku kari muji pangeran, kowe nglakoni barang ala aku njaluk ngapura kanggo kowe karo pangeran. Hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Aku urip yo apik, aku mati yo apik. Sebetulnya piyai karang sering ngingaten Bu, jenengan mati yo aja dhisik. Jenengan urip yo sing bahagia, nggih. Nggih, urip sing ngalingi badan nggih. Nggih, tapi kula matur diparingi mati yo apik, diparingi urip yo tambah bagus. Kok iso? Umpama jenengan gesang ning alam dunya, jenengan masih diberi kesempatan nglakoni barang sesuatu yang tidak bisa dilakukan oleh para penduduk kubur. Sampeyan nguburaken mayit, kemudian jangkah hitung jangkah jenengan ninggalaken makam tersebut, niku rata-rata mayite sami gembor, sami matur, sami gembor, sami nangis. Napa? Kepengin diuripke meneh karo Allah. Gusti, kula diparingi urip maning Gusti. Mengko nek nyong urip maning, sawe tek dol nggo masjid, sawe tek dol nggo musala, sawe tek jual infak-infak, sawe tek dol, sawe tek jual untuk apa? Untuk santun nelaria ya, yatim. Mengko nek kula gesang malih ning alam dunya gesang maning nang Karangsari Gusti, kula badhe nyantuni lare yatim, badhe api karo tangga, badhe salate sing mantep. Wis matur kaya niku malaikat e matur satu kalimat ola pita. Ora bisa. Mulane harga banget larang regane ngungkuli jagat saisine diparingi gesang nang alam dunya. Mumpung urip nang alam iso salat, iso njaluk ngapura lho coba, iso tobat. Saged tobat selama urip nang alam dunya, iso salat selama urip nang alam dunya, paringi urip bagus. Lah umpama diparingi mati Mas yo apik. Napa apike wong mati? Barokah mati pintu kemaksiatan ditutup karo Gusti Allah. Contoh. Barokah mati ono barokah. Biyen ki ono preman. Preman iki kelebune bajingan. Bajingan saking suwene dijenengi tengik. Bajingan tengik. Nyolong ngecu maling begal mau limo mang lakoni kabeh. Mau limo dilakoni kabeh. Nyolong bebek meresahkan masyarakat, nyolong ayam meresahkan masyarakat, ngajak kanca-kanca ben maling ben begal ben nyolong meresahkan kabeh masyarakat. Kocapo premaniku ndelala dibaringi mati karo Gusti Allah. Begitu premane mati, penyakite mati, sak desa seneng kabeh. Hore. Hore, premane mati, hore. Seneng banget. Tapi saking senenge sak desa gak ono sing purun ngrumati jenazah tersebut. Umpama ono wong mati, agamane Islam wonten Karangsari. Senajan jenengan keting karo tiang niku kok sadeso Karangsari mboten wonten sing purun ngrumati jenazah niku,
sak desa walaupun orang ngerti nopo-nopo melu katut kene dosane kabeh. Karena ngrumati jenazah adalah hukumnya fardu kifayah. Mbah ya ngerti hukum, waduh iku ora dadi. Iki nek babar blas ora dikebumikan ora enggal-enggal dirumati, yo sadeso ken sadeso kene dosa kabeh. Mbah yai ngalai mbah yai. Al ulama yanduruna ilal umam bi aini rahmah, memandang siapa saja dengan penuh tatapan kasih sayang, ora preman ora sapa-sapa tatapan kasih sayang. Oleh mbah yai dirumati. Sing patang perkara. Satu adalah dimandikan, matikan ora iso atus dhewe. Yo nomo sote teng cuci motor di steam. Nomor dua setelah di setelah dimandikan dikafankan di kelambeni lah niko mungkin kan buatan sakit kelambin dewi. Nomor tiga disolatkan, nomor sekawan dikebumikan, yang dikatakan wadah hizul mayit enggal-enggal nguburakan jenazah. Mbah Yai sampun ngurumati mensolatkan sebagainya sampun. Iki nak, iki Rene muridku, oh, mas-mas berini-beri. Gipripun Mbah Yai, gawanan. Wis ora apa-apa, ora nyolat ora apa-apa. Wis gugur kabeh iki ndak masalah mergo ini sampun desa lati. Umpama ana wong ora gelem nyolati jenazah niku sak desa kene dosa kabeh karena hukumnya adalah fardu kifayah. Umpama ana wong siji sampun sane sesampun gugur kewajibane. Tapi ini sama sekali langkah sing gelem nyolati sak desa dosa kabeh. Setelah disolati, rambung dimandikan, dikuankan, disolatkan, kemudian bakal dikebumikan. Mbah Yai perintah, wis, kowe wegah nyolati ora apa-apa, wis iki wis disolati wis, gawanan nang jaba. Nggih, Mbah. Nggih, gawanan dikon jaba. Masyarakat kumpul, nggih, Mbah, kumpul. Perlu nih Mbah Yai niki mengumumkan supaya iki mayite dalam keadaan sae. Umpama ana utang-utang piutang, dikabarkan karo keluarga, umpama wis ora dipikiri yo dili, takno pin ora ngel-ngel jenazah mlebu swarga. Nggih, kan kaping kalih para dulur, para sederek, iki mayite mati dalam keadaan sae nggih. Tapi ternyata sak desa sing sami kumul niku mboten purun jawab. Meneng mawon, mendel mawon. Sae nggih, meneng. Sae nggih, meneng. Malah kadang-kadang ngejeng-ngejeng bateri, meneng. Rosan menang. Awas dulu nek muni saya. Awas dulu. Menang. Oke. Menang. Saya nggih menang. Saya nggih menang bae menang. Ora usah muni apa-apa. Saking sengite karo preman tersebut wegah nyekseni mayite sae. Mergane nang dunya maling dan sebagainya mulane wegah nyekseni mayite sae. Ngoten. Mbah ya akhirnya jauh sampun ping tiga tiga kali mau tonton jawaban mbah ngendika, "Nak, rungokno yo nak, yo le, yo ngger, yo nang, yo li, yo nduk." Rungokno. Iki ngaji lho, ora dangdutan lho. Lah iya. Senajan kowe-kowe padha sengit karo mayit iki nak, tapi ngerti yo mayit iki mati dalam keadaan sae. Sing sami mboten trimo ning mboten nonton matur mung grundengan mawon mun ngrasani mawon. Sae kebriweng tuna nyolongi pitike nyong. Tapi mboten nonton matur ngrasani mawon teng ati. Sae kebripun dunya penyolongi peleme gula wae, pelem cilik-cilik niku. Tapi wonten tiyang sing matur, pantun matur. Yo, Mbah ye, apa nak? Sae kebripun niku preman lho. Ning dunya seneng nyolong ngecu begal maling lho. Senenge mabuk niku lho Mbah ye, molimo dilakoni niku lho. Sae pripun jenengan ngematur ngendika sae pripun? Lah gandeng niku matur Mbah ye ngendika, "Nak, iya, aku ngerti kowe sengit karo preman iki, ning ngerti yo nak, iki matine dalam keadaan sae. Saene nopo? Baro kae premane mati ing desa iki saranana sing nyolongi pitike tangga." Wis aman nggih, aman ora nyolong pitik, ora nyolong pelem. Ora ngratake ora yo pelem sawi dintengno kabeh. Masyaallah, ya niku masyaallah barokah mati adalah insyaallah pintu kemaksiatan ditutup karo Gusti. Barokah wis mati ora iso ngrasani tangga,
wis ora duwe dengki karo tangga, wis ora iso duwe napa-napa sing elek karo tangga, minggari niku senajan wis mati ora iso nglakoni dosa, ning tinggalan dosa ning alam dunya masih ada yang namanya dosa jari. Dosa jari ya mulane Allah dari ngawe pangapura selama dua orang yang saling berseteru dereng saling maaf memaafkan. Mula wonten tembung sae ben disekseni mayite sae. Amin Allahumma. Dadi wong sing apik iku wong sing kaya gula. Gula niku pripun? Gula niku dilegini ya ora dilegini ya tetep legi, uyah iku diasini gak diasini ya tetep asin. Dadi ni ana wong ngomong ning Karangsari, "Mas, aku jenenge wonge apik." Dadi mencari kebenaran pribadi. Aku ki jenenge wonge bagus, aku jenenge wonge apik. Aku ning apik, wong apik karo aku tak apiki. Ning nek wonge ala karo aku tak kalani. Iku jenenge wong dereng apik, mung pura-pura macak apik. Dadi sing payu ning swarga niku wong sing asli. Wong apike asli, wong sing apike asli. Termasuk ning dunya, bakul-bakul niku lho, pedagang niku lho, sing payu niku duit asli. Lajeng daftar sing payu dokumen asli. Dadi sing payu ning dunya niku sing asli, tapi yo ana ning dunya sing malah sing payu malah sing palsu, napa untu. Sing asli malah mboten payu. Sing palsu malah sing payu. Untu palsu niku malah payu, Bu. Diparingi sing untu jenengan mboten purun. Kon genteni 200.000 mboten purun mboten. Ngulat jigung napa sing mboten niku sih? Nah, iku mboten purun. Mila niki sing apik niku sing asli niku sing payu muga-muga kula jenengan wonten swarga saestu ning dunya niki sing apike asli Allahumma. Ngilmune manfaat alhamdulillah. Nah, dadi mati yo apik, urip yo apik, mumpung isih urip nang alam dunya, isih saged tobat nyuwun ngapura karo Gusti Allah. Alhamdulillah, niki Dek Arfi juga melaksanakan fitrah. Al fitratu khamsun, al khitan wal istihdad wa qasu syarib wa nadful abdi wa taklimul adfar. Ngeling-eling. Fitrae menungso ono limo, satu al khitan wal istihdad wa qasu syarib wa nadful abdi wa taklimul adfar. Ini fitrah kita, lima perkara. Nggih. Satu, fitrah manusia ada lima. Yang pertama al khitan, sunat, supit. Nomor dua wal istihdad. Istihdad niku pangapunten nyukur wulu sing manggon nang pertelon bojong. Lho exit tol niku lho. Sing nomor dua adalah napa? Wal istihdad, nyukur rambut sing nang pertelon bojong. Dicukur, Bu. Dicukur. Yo jogondrong. Apa Mas? Dimohak nggih. Nanti mohak. Apa dimulet kados rambut kula niki. Sing nomor tiga waqa syarib napa niku? Nyukur kumis merapihkan kumis ini fitrah ketinggal sepele ning entuk ganjaran. Nomor papat adalah wanadful abdi, beduli wulu kelek, mencabut bulu ketiak. Ibu daripada nganggur karo ngenteni jangan kangkunge sayure masak yo lumayan lah ya, lumayan. Jadi karo ngenteni kangkunge mateng dil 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 dil. Delalah kene lagi masak mboten ditutupi pancine, mriki ning beduli kipas angine muter, mlebu kabeh tung datine sayur asem sayur kangkung rasa kelek. Sing nomor sekawan adalah wanatful abdi, mencabut bulu ketiak. Sekarang tuh ada alatnya nggih Mas, niku lho. Genset apa? Pinset nggih, niku pinset. Sing nomor lima, wataklimul adbar, apa itu? Ngetroki kuku. Al fitratu khamsun, al khitan wal istihdad, waqasu syarib wa nadful abdi wa taklimul adbar. Fitrai menungso ning Karang Sari, kecamatan Bojong, iku ono limang perkara. Satu diarving lakoni khitan sambun. Nomor dua adalah lakoni istihdad, nyukur manggon sing manggon nang pertelon Karang Sari. Nomor tiga adalah waqasu syarib, nyukur kumis, merapikan kumis, iki sunah. Nomor yang dipelihara wonten ganjaranen ku ngingu jenggot. Tapi mau diingu ora masalah,
badhe ngukumis ben rada ganteng. Ngoten niku, sembongane apik kaya Harmoko jaman biyen ngoten niku, apik kumise rada kandel ndak masalah. Ning yo sing rapi. Sing apik disawang niku nyenengi. Sing nomor sekawan adalah napa? Wanadful abdi beduli wulu. Engkale ke sapa? Keleke dhewe dhewe. Sing nomor sekawan adalah wadaqlimul adwar ngetoki kuku. Iki ketinggal sepele ning dadi sunai Kanjeng Nabi. Ketinggal sepele ning man ahya sunnati faqad ahabani wa man ahabani kana ma'i fil jannah. Sapa sing nguri-uri lan nguripi sunahku melaksanakan sunahku kata Nabi, sekecil apapun faqad ahabani tak senengi. Sapa sing disenengi Kanjeng Nabi kana ma'i fil jannah. Disenengi karo Kanjeng Nabi bareng-bareng karo sing disenengi nang swargane Gusti Allah. Saya piyayi Karangsari senengi maca shalawat aulan nasbiyo malqiya ma aktsaruhum alayya salatan. Wong sing paling berhak nampa shalawat Nabi aktsaruhum alayya salatan, wong sing paling mempeng anggone maca alhamdulillah. Ya murid hasil berkah ilmu ne man I'm
rumah Ibu Tarsini binti Tarbit. Mugi arwahipun Ibu Tarsini binti Tarbitan saha manggih swarga ingkang mulya. Sampar wangke talewang ke lepas soparane jembar kupure padang udalane dingapur dosa lupute dipun tamis ngambal kesaenanipun. Allahumma ighfirlah warhamha wa'afiha wa'fu anha. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahman rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Kapinggali kagem masyarakat Karangsari muga-muga tansah selalu linambaran suku basuku wilujeng selamat adoh saka mara bahaya bencana tebih saki fitnah dunia fitnah kubur lan fitnah dajjal. Tansah manggih wilujeng Begas Waras selamat selamat rezekine selamat gesange selamat keluargane selamat iman islame dugi alam barza minjang antos wargane pangeran amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Paturan pembawa acara ingkang parang mimpin donga gandeng Rama Ki kathah ingkang parang sama rawuh kula pasrahaken kepada pembawa acara. Pemimpin upacara malah kepada pembawa acara. Malah kepada nggih paturan Mas MC, nazar seremonial, pembagi wekdal donga menika hastungkara atawa umbul donga. Kersanipun DRV sakulargi Mas Hendi Mbah Sudiro lan masyarakat Bojong lan Sido Karambel Gading Pemalang matur nuwun muga-muga selamat. Amin. Rezekine kathah. Amin. Saged nggih anak saleh. Amin. Nggih, katuran pembawa acara ingkang para mimin donga sinten kapunten, ngapunten para mimin donga kula sumangga agen. Monggo katuran pembawa acara wakten mapan arkal ya tafadhal kula sumangga. Matur nuwun, napa kula pangapunten nggih punggih? Nggih, Pak nggih. Rujang sangat wallahul mafiqillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.